Salut tak kamu gerca bagus.
Ayo
Ya monggo pesenmu Cah Ayu. Iya. Ya insyaallah bakal tak turuti. Satria Candra Budaya. Sing
nalika karo tangga. Aku kerja di Malaysia jadi kuli ono Johor Jaya. Lima bulan tak digaji toke berat melarikan diri mentolong kowe mentolong aku sorone omah kowe sembrono. Kisahku di Malaysia demi cinta anak istriku di Jawa. Aku janji thank you.
dadal di arep arep baline mas kumpul ae kaya piye nanging nasibe kabarno inari si pancen beto ojo gantone tresno kepecut wong suka mara lega banati lan si jangan songo banjur bagana muri retorno jerintane orang nyawa sopo siro kena pancen lagi dicoba suki bodoh alam dunia hilang posto mangitan sakelingan prawan ayu Kalimantan batal kuling tak sayang-sayang nganti kaya wong kedanan cemedak mas dudu nongko biyen cedak rawani kondo ning apa sliramu lungo ninggal mulir kondo-kondo sepertino aku ngelamun tekan omah atiku piko jane tresno ramani nampo rasane kaya wong niklo wangi-wangi banyune sepon tak rewangi ados kungkung tresno kura thank you.
kelipatan biyen sing tak ope saya ngelingake nalika piyen kanalan rina wengi tansah kelingan prawan ayu kelipatan patah guling rasa yang saya nganti kaya wong kedana jambada mas duduno ko biye jendak rani kondo ning apa swira mulungo tinggal mulia kondo kondo sabat dino ngaku ngelambut takkan omah atiku bingung jane tresno rewati nembo rasane kaya wong linglung banyu-banyu banyune sapa tak rewangi atus kungko ning napa ora bakal ana tak enteni yen ase purun tak sore kelingan sumpah janji momong marang aku sinak sen rita rembulan carine tresna momong kanggo aku wis ngati telung katiko nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya taline asmara tresnaku kang tulus suci ora mbok jaga malah koprejati apa pancen wis rasiku kudu pisan karo sliramu nanging ngapet jroning ati merga aku
rapelu jati lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ragu wowo mergo atiku wis kepecut tresno. Apa wis ora kelingan sumpah janji kowe marang aku sinek sen rita rembulan ajarene tresno pomong kanggo aku wis nganti telung katiga nanging sliramu ora kire parata bareng saiki wis teko aku we malah gandeng priya liya ora nyana ora kira aku we padhang taline asmara aku kang tulus suci ora bojoku malah komplit jadi apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu yen abot jroning ati ana nanging aku ora bisa jati lilo atiku wis lilo nadyan pati ku keloro-loro aku ragu wowo paraga atiku wis kebet sutresno. Thank you.